Udah setuju. Spesial. Monggo, aspalnya. Geser-geser saiki sholat ojo nganti keder biyen wis tau mabuk geser-geser saiki sholat ojo nganti keder tak akoni aku akeh dosane saben dina mung mabuk gaweane alasan digawe-gawe ning donya mung mampir ojo nganti keder biyen wis tau mabuk geser-geser saiki sholat ojo nganti keder baby sallu ala nabi Muhammad aku majelisan berusaha dandani iman la ilaha illallah pangeran Gusti Allah melu mangkat majelisan berusaha dandani iman la ilaha illallah pangeran Gusti Allah la ilaha illallah Muhammad utusan Allah biyen wis tau mabuk geser-geser saiki sholat ojo nganti keder biyen wis tau mabuk geser-geser saiki sholat ojo nganti keder biyen wis tau nganti geser-geser saiki sholat ojo nganti keder tak akoni aku saben dina mung mabuk gaweane alasan digawe-gawe ning donya mung mampir ngombe alasan gawe-gawe ning donya mung mampir ngombe Monggo sareng istighfar. Aku takut dosa yang terus membayangiku. Aku takut dosa yang terus membayangiku. Ampuni aku dari segala dosa-dosaku. Ampuni
dikeker yen wis tau mabuk geser-geser saiki salat aja nganti keker tak akoni aku akeh pesan ngomong aku gawe aneh alasan digawe-gawe ning donya mung mampir ngombe alasan digawe-gawe ning donya mung mampir ngombe Sallallahu Nabi Muhammad